sik, Pak. Rene lho. Nah, hae. Kok wakil? Aku belum. Hae, hae. Monggo. Aku ngerti Lanjut di kucing, Mas. Dibablaske si kucing. Oh, nggih. Pak Awi. Ayo, ayo Put. Aku Trenyuh bos pagi, permintaan bos pagi trenyuh. Trenyuh.
aku mangkene Renyuh Mas. aku teko karo milang-mile sawemu tak samete sing teko jamusi neng omah atiku tanjang alamun amarga nunggu sing gedhe dasar ayu pasuryane semane saya gawe bingung Tinggalan
Lagi nyuwun tambal ban. Yo. Mbak monggo. Monggo joget ini. Ayo bosku. Juragane Ciki Indonesia. Wasik, Mas. Mbak Intan, monggo Mbak Intan. Mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak cewel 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 ala cewel. Mbak Intan nggak pengen joget sini. Bareng sama Mas Misua. Tugasnya video karo modali. Oh, dokumentasi sama modal ini ya Mbak? Iya, iya. Ayo angkatin dulu. Janjane. Janjane kowe ning endi? Siap. Bersama Mas Dwi Semar Mulya channel juga asik coy. Adek wasik Juragane Ciki Pak Haji Parjo, Pak Haji Parjo, Mas Rizky, Mas Junet, Mas Darno. Masuk Mas Ketio. Goyang semua Pak Ji. Mangkel aku, mangkel tombol ngantuk. Ayo Pak Ji. Kebentuk irungmu mesti tak cewel, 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 cewel ala cewel. Goyang semua Pak Ji.
Pak Haji Cicik niki pas HE niki Pak Haji Paimen di HE ini napa mboten? HE napa Haji? Nggih, niki di HE ini mboten ini Pak Haji Paimen. HE. HE. Ampun no. Wis tak senggahi HE. HE. Sementing beliau tersenyum kita udah seneng. Iya, yang penting bahagia ya Mas. Angkanya dulu. Janjane kowe ning endi ayo Mas. Kelakatku. Yo. Asik yo. Jogja Solo. Bungkel kacang ayo cangkok dele ayo lebas lebis ayo bis hotel Mas. Rejo ayo Joko bagus. Gusti kula ayo lo. Velocity. Ora wari ayo ri. WA rambalesi yen tak telepon malah apa pateni mangkel aku cewel yo. Sampun keringetan Pak E. Habis ini ada tambal ban terbingkis buat semuanya saja. Iya. Yo setelah asar. Tamban bal ya Mas. Ya. Iya. Janjane. Ada enggak Mas? Janjane kowe neng ngendi? Lah kok gelagatmu sajak nyobeyani. Matur sembah nuwun sampun. Mbak Intan